Berdua kali Mbak Prigel. Spot. Dados. Ya. Oke. Dani karo Nduk Prigel. Wis iki karek seneng-seneng. Ya, niki wonten serat cobi kula waca rumiyin. Monggo. Dani. Ya. Dani karo Nduk Prigel. Wis iki karek seneng-seneng. Ya, niki wonten serat cobi kula waca rumiyin. Monggo. Saking Mbah Min, Pengkol Kidul. Nah, nyuwun gending serampat minggahe Karangkates digarap tayub. Siap munggah Pak Dalang suwun. Nggih. Wonten malih Bapak Paring, Ibu Soni, dukuh tengah Desa Pengkol, nyuwun gending lagu Podang Kuning Sambel Kemangi, matur suwun. Wonten malih request lagu tuan rumah, Bolo Pawon. Nggih. Dan Pak Noni apa Pak Nani niki? Pak Noni. Nggih. Pak Nani, setunggal menika nyuwun Lali Janjiku. Nah, kaping kalih Uler Kambang, kaping 3 Caping Gunung. Wonten malih sugeng dalu nyuwun tembang inggih menika Podang Kuning ninggal katresnan ugi gerigis Bokong Semok ugi sabar. Pas alur niki. Ingkang nembang kedah Prigel. Nggih. Saking Pak Wandi matur suwun. Nggih. Nggih, menika dipun jangkepi. Hani Prigel niki termasuk sinden sing multivitamin. Dados multivitamin. Sing sembarang iso lho. Multi talenta. Multi talenta. Lah ngoten lho. Tapi ngombe vitamin. Dadi sing mbok pinangkan iki kan mau wis kalem-kalem. Saiki bebas ki grigis apa no? Ayo grigis wis. Grigis saja ya. Grigis. Grigis ya. Ya, karo Hani. Dani. Nanti nggih diparingi katembut napa mboten? Oh, gak katen bat. Oh, katen bat. Hani. Grigis Bokong Semok sabar ninggal katresnan monggo. Nggih, rapingitan Mbak. Nggih, mengingitan ngulon nggih. Etan niku pundi ya, Pak? Oh, mriku. Oh, iya. Tangannya di sini aja nggih. Semarga ada Mbak Prigel Mayangge. Ada Niku Suma. Terima kasih. Mas, vokalku tolong jangan membuatkan
Hani Kusuma nggih.